Hai guys, saiki Nyong karo Kia Dine Nyong lagi nang Bukit TP. Bukit TP kuwi nang Desa Gatungan, Jatinegara. Terus bar kuwi, Mbak. Tapi kita urung ngerti singkatannya apa TP. P-ne sih jare pinus ya. Pinus, tapi tene kuwi isih dadi misteri mbuh kuwi apa. Jajal takon karo sing di tempat jajal. Oh iya, takon kae Mas. Mas sing klambi ijo. Wong aku ora ngerti kok. TP ku apa? Lah wong ora ditakoni kaya. Ora ngerti. Ya sing penting pemandangannya apik. Nang kene kowe bisa ndelok kae nang kono ana Gunung Gajah. Neng ndi, Mbak? Nang kono kae nang tengah kono, tengen. Lah ning sebelah kiwa ana apa kae Danau Jember.